Sapa sing ora kedanan mripate mlelek-mlelek ngawe-awe kegugah rasa hatiku yen hanya esem lan guyumu kembang desa apa bisa keturutan ngomong putra urip bebarengan aku kitanan rino wengi mung tansah kelingan kitanan bujang ibarate kodhok ayo lintang tak rewangi pati geni pamrih karepe luluh hatine aku ora bakal lali wong sliramu wong bagus tak tresnani oh
ibarate kadang ayu lintang tak rewangi pati keni pamriye karepe luluh atine aku ora bakal lali wong sliramu wong bagus tak tresnani. Alah, ya. Iki rambutku kecantol apa jane iki? Sinten, Bu? Oh, Mbak Diana. Heeh. Bapak Sadin. Haji, saderengipun katuran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jantamane luar biasa ya sayang ya. Ini ki ngetokno gaya perukune Bapak Sadin kan Ibu. Alhamdulillah. Ibu sapa? Ibu Sumi. Bu Sumi. Ibu Sadin. Aja Ibu Sadin. Bapak Sadin terus ibuke Sadin. Niki ngetokno gaya perukune ya saya penontonnya jan luar biasa. Anjir khususnya napa? Iki ngantene ndi ya, Nduk ya? Mbak Diana. Mbak Diana. Ini matur nuwun kagem Bapak Sadin kali Ibu Sumi sampun nimbali sandiwara ketoprak tresna budaya. Lali lah. Kayak nek dicengklong piye kayak kok. Baleni. Baleni sampun nimbali sandiwara ketoprak tresna budaya. Wes, meja saking kelompok Tanjung Kabupaten Blora Mustika ingkang gawa lentah kalian Kang Mas Adiono Polo utawi Ibu Yuliana. Murah meriah ya sayang ya. Ledeke ayu-ayu, cemek gudiken wis kena nggo nekakno tresna muda budaya lho sayang. Langsung murah meriah wedoke ayu-ayu, lanange ganteng-ganteng. Iki perawan kabeh Tara. Perawan kabeh. Iki ngono ledeke jelas tresna muda budaya iku perawan kabeh no. Jenenge ya muda ya. Lah ya sing ora iki mboke dhewe. Lah wong mboke wis ngetokno semenakie kok iso mosok ya jek perawan. Menawa jare Mbak. Iki ngono perawan semerot. Tapi yo perawan jahitan. Jahitiran. Jahit. Lha wong ngetokno semenake ra dijahit iki lho ya. Heeh, niki kesusu kagem niku sing gadah damel didongakno sayang. Ayo nek didongakno. Bapak Sadin kali Ibu Sumi ya didongake. Loh, Suti. Suti yo syukur kowe. Cengklong kowe. Aku lho anut lambe mang lho. Aku ya anak kambine buke. Iya. Berarti salah kuping. Alah ya. Ngapunten nggih Bu, iki kupinge rondok selewer sithik. Maklum kakek tanggapane ngene iki ya, Mbak. Lah iso. Nek didongakne saya, moga-moga sabubare nimbali tresna muda budaya, rezekine saya lancar. Amin. Buahane turah-turah. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Apa neng? Sing dadi nganten, ya sing dadi nganten ya didongakno sayang. Nah, aku susi Mbak Diana sama Mas Suami. Ora roh jenenge aku kok. Semoga dadi manten ingkang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan soleh-solehan. Siji pesanku, aja pegatan ya, Mbak. Aja pegatan, gak oleh. Aja pegatan lho, Mbak. Aja pegatan. Sing kesindir tuh. Sapa? Tukang kendang ya? Bisa. Alah, ngono atik terus misuh kuwi. Apa? Wih. Lha iku sinden sitok kok ora nganggo tampah iku piye jene iki? Ya tampah aja dinggo mendah. Ayo, rasa kesenya ditamela ala artisnya Tresna Muda Budaya. Ala artisnya apa ya? Sembarang mbok Aja, ya aja sida rondo lek gak sida. Aja sida rondo. Mosok ya pengen golek sida rondo. Aris ping piro, Ris? Aja ngono. Aja cetha-cetha, sakno. Mau ndek pengen golek rondo kene kok iso. Sunat Tresna Muda Budaya.
bokong iku dijentekno ben ketok. Lah yo bokong biar buake yo ngene no kok iso. Sabda pandit ratu aja mbok ngonokno Mega ya senengen kok iso. Ayo ora. Sabda pandit ratu saiki ya tawa-tawa ga mie dicekel ga ora rasa ngono ki ku mie cilik ki rasa tawa-tawa ajare lak mie dicekel udah Aris pengen aja mbok tawakno ngono ping pira Ris jadi paringi liwat pembuka saiki ya nawani ibu-ibuke bapak-bapake nek menawi ngersake tetembangan dandut nggih saged, tayub saged, campur sari nggih saged, rak anter saisine mbok ya ayo. Aku nek saisine aku gelem oleh. Saisine. Blawus. Jare rok saisine jare. Iya. Lah ya blawus ra kok berubah. Aja niki bapak niki kersake napa? Mangga. Aku mau kaya krungu walang kekek dek mau kali bapak. Napa? Nggih. Waduh. Kandhane ta? Sabar wae. Padha. Awan-awan kaya jale walang kekek. Walang kekek. Mencak ning tembok. Mabur nek. Lah iya, aja walang kekek apa? Sing sidak sithik lah. Napa bapak? Biasanya nek walang kekek niku 50.000, Pak. Nek ning kene, ini ning kono. Nek ning kono, nek ning nggonku iku 50.000. Nek ning kene gak roh aku. Ayo. Oh, medhok nek syukur kowe. Gege. Aku liwat dijen. Iki tenanan pora iki jane. Anjlok. Lah ya mosok kon anjlok. Engko tak duni tenan engko ra sida metu. Metu sampe asih. Go metu tenan.
Ndak metu ndak medun nah. Sok yo tak Oh, jeluk ah, Pak, aku gendong. jeluk Kok mah? Tenan, Pak. Nggih. yo Yo. doni ga wah iman-iman aja mbok taboki barongan kan ndadi bahaya nek dadi lah iya nek mega mesti akeh dadine nek mbok wis tau medon sekali-sekali iki lho oh bulet kok ngarep Ju ayo di gudang ngono lho, Gak. Gak iso. Tak gudange. Andane kowe iki kok so. Cemeng. Gak entuk. Pas kuping. Sik sabar. Nek ora mik ditinggal duit dijiko. Loh, nek kok tak tinggal ning omah. Bisa. Bangetan tukang sone iki ora gelem melok olor kabel iki bisa. Lah yang jiko duit tae, nah mikir ditinggal. Kae lho. Sogrok kri-kri. Sing apik mlaku kok iso polae. Sidon kae lho. Dirogohno ngono kok iso ah. Engko nek ora nganu rogo dhewe. Sae. Nah, salim sik. Sisai disalimi. Lho kene lho nek kandhani kok iso. Urung apa-apa wis laris nggih. Wes. Ayo, Mak. Sindene sing tak mbok ngilang ning ndi. Sang
cakepem ora karepem. Lah iku cakepan ora iku, Mas? Piye, Ge? Padang kuning. Nah, ndek mangko ora njaluk jablas padang kuning ngono wae. Padang kuning spesial kagem Bapak sinten? Pak David. David. Jamin. Alah kupinge. Spesial kagem Bapak Jamin padang kuning sumangga. Ndok ae ga, kok kaya aja munggah nang tok bak. Iya. Tak guna butter. Sik. Ayo medhot, Dak. Dila. Ya Belinda, wong telu. Wong loro.
cepat. Ora iso. Lek mosok nyanyi sing joget go patokan bar ngono ya. Niki pripun Bapak? Sampun? Sampun telas yotran apa pripun kok sisik-isik? Jek akeh. Walah. Merah-merah jek enek lho merah. Dindom mira jira lupan mono wong akeh, Pak. Lho ora cukup. Masa ya wis cukup. Anjen niki ngersake napa meleh niki? Ayo balaku ndelok apa balaku. Kandhane kok isih kenapa njaluk mik sik jelok kok iso nyusul. Kok sisa-sisi iki wedi kodone piye iki? Bapak balane nyuwun apa niki, Pak? Pundi? Napa? Ngersake napa meneh? Seminas apa seminas? Apa? Semenak. Semenak nganu nampani dhuweke. Iya. Paling semenak nampani kuwi. dhuwek. Lah iya. Semenak kri-kri. Salah guna nak kri-kri-kri. Bisa. Juragan empang. Juragan empang. Iki sing kawat diongkrah-ongkrah. Senengane lho. Biasane nek ning kono iki nek juragan empang iku payu pira? Nganu nek ra 30 50 padha. Dalam juragan empang semoga. Bu Dira. Bu kae lho Bu. Jangan sampun jaluk intro kae. Wega. Yuk. Orang bapak kaki tambak. budaya. Budaya lagi asik, hey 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 ha
iki lho. Ja ja ja. Asik. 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 Ahi. Ahi ahi. Ahi ahi. Ahi ahi. Ahi ahi. Ahi ahi. Ah. Kisi-kisi. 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 Ha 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 ha. Oh, sudah sekian, terima kasih. Apa ini? Heeh. Apa? Saya nduk aja dia nduk. Nah. Juragane eman sampun katuran. Dek ngisor gak apa-apa. Nah iki di Tamela artis mana nih yuk. Tresna Muda Budaya ada Dek Sinta. Tadi ada permintaan dari masnya, ayang-ayang. Ayang-ayangan. Bisa. Ayang-ayang yuk. Spesial kanggo siapa? Gue gak tahu aku. Oh, gak tahu. Ya wes gayamu malah. Gak tahu. Ayang-ayang semoga. Dek Sinta. Ayo Dedek Yoga.
asik. Jinggo, jing.
Jek. Apa gak? Bukit berbunga. Oke. Gimana tuh Kang Arjun aman? Kudune aman. Bukit berbunga. Wes ning kono ae ngendoki pake kok iso. Tresno Borobudur. Oh.
Kelas kabeh ya wis nunjuk pokoke ngene iki. Lah iya wong anu buri we makane dunjukno kabeh. Iya. Ora. Piye ga? Siji. Siji terus. Iki dikeparingi sepisan meneh ya, Ga ya. Kanggo ngenteni mamangane dhewe. Apa ijek aki ora? Jek cita apa? Bunga. Oh, ndek mah bukit berbunga, saiki bunga. Lah iku lek dhek kiri sithik iku mah piye to ora diunggahno iku mang? Bunga. Semoga bunga yang punya bunga.
Kini